kalih dosa terus selikur kalih likur. Selikur dosa. Selikur kalih likur. Selikur kalih likur. Tiga likur. Tiga likur kawan likur. Lima likur. Selawe. Selawe likur. Selawe tok. Selawe tok. Selawe tok. 6 lawe tok. 6 lawe tok. 7 lawe tok. 8 lawe tok. 9 lawe tok. 3 dosa tok. Kok ngono kok S2. S2 kok bosok yang iya hitungan karang nek model kono angel ya Mak. Mulane aku ngajari nganti mumet dhewe kono. Iya. Ya ora acek soalé Pak. Basa Jawa ya angele ngono kuwi. Mula aja ngremehke basa Jawa. Basa Jawa itu bahasa terkaya di seluruh dunia. Paling sugih dhewe. Paling sugih. Piro duwite? Hah? Duwite piro? Paling sugih tegese kosakatanya paling banyak. Ora perkara kosakata paling banyak. Ora perkara sugihe. Ya. Nek tiba iki nek basa Indonesiane ping jatuh tok. Nek Jawa ana krungkep, gegeblak, ndelosor, kelumah. Ya wis ngono. Krungkep iki apa? Krungkep iki tiba ngene iki krungkep. Oh, krungkep ngono. Gegeblak iki ngene iki. Ndelosor iki ngene iki. Delosor. Kelumah ki ngene. Lho, werna-werna madang kowe pirang-pirang? Iya. Madang akeh. Hah? Madang akeh. Oke. Dahar. Oh iya dahar eti, dahar. Mangan. Nedo. Apa? Nedo. Nerdo. Nedo mangan. Gaglak. Apa? Gaglak. Gaglak. Muntal. Muntal. Cakak. Gayuh lintang. Elisa, ayo Elisa Orkarus Alaso. Ya iki sing dikersaki karo bapak-bapak. Yo. Ayo meneng. Iki ya wis ora tau matur nuwun karo aku. Oh, ngelali. Aku matur nuwun terus lho. Matur nuwun piye? Terus aku menyanyi ya matur nuwun diparingi ya matur nuwun terus aku. Terus nek neng panggung rak rung tau kowe matur nuwun karo aku. Lah apa tak puterke kasete live streaming. Aku matur nuwun lho kalau Pak Seno. Pak Seno matur nuwun, diparingi malih nggih matur nuwun. Kudune kowe iki merasa lho. Kowe kudune krasa. Biyen sadurunge kowe takjak kowe arep dadi apa? Ayo. Napa nggih? Ora dong to kowe? Arep wis lulus S2 psikologi ning Kilang arep ngopo iki? Nggih nggih. Untung kowe suaramu apik terus ya sayo mbangane nganggur takjak wayangan nembang-nembang sak isamu engko mbok menawa iso dadi jalaran sandang panganmu. Oke, Pak. Nah, barang saiki wis sapa-sapa anggere ngundang aku mesti harus ada Mbak Elisa, harus ada Mbak Elisa. Nah, kuwi termasuk sesuatu sing tok capai iki kudu tok syukuri. Nggih niku nggih sebabe melu Pak Seno nek ora Pak Seno ya ora iso kaya ngene. Dadi nek matur nuwun nggih Pak Seno. Ayo wis telat. Ampun kapok nggih ngejak kula nggih. Wis kapok wingi-wingi ya. Ya matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Mbak Elisa iki no ya sing padha ditakokke ya pancen ya kudu melu ya Mak iya. Suwan kula mriki wonten Blitar, sowan malih kaping kalih nika nggih Pak Seno. Calon kaping 3 sesuk malam tahun baru eneng pendopo kabupaten nek ora kleru. Ya. Aduh, aku ra sida pulang kampung ya. Tetep mangkat rene. Siap. Calon kaping 4 mawono sing nimbali Supitan putrane ning dinane urung ditemtok. Oh dereng 2020. Heeh. Ya wis ora apa-apa Mak. Iya matur suwun karo para warga pepunden pini sepuh sing lenggah ning kene sing wis iso nampa awake dhewe. Nggih matur sembah nuwun tebeh-tebeh wonten mriki nggih kathah napa seniman-seniman kathah budayawan nggih kathah ning nimbali saking Jogja nggih Pak Seno. Dados nggih kehormatan saged sowan mriki. Lah iya, ya pancen ngono kok ya. Iya. Nggih. Napa, Pak? Wilujeng panggih kisihat sak rombongan pumpung tindak Ploso Kerep Blitar kula Pak Sutanto alamat Lesean Ayam Goreng Sri Kandi Blitar nyuwun gending sesideman anggitanipun piyantun Blitar. Pepunden ya penyanipun Bapak Sukron Suwondo anggitanipun nggih mangke badhe kula aturaken ya alon-alon ya Mak iya pokoke anggere rata wae ya kowe arep ngaturke apa nggih napa pamundutan
kan sesuai pamundutan. Sesuai pamundutan. Sesuai mikmu cilik banget. Sesuai cek A. Sesuai pamundutan. Oh, biasanya nek bengok-bengok serone ra jamak-jamak kok. Lah iki anu aku mendengar gema suaraku balik. Lah balik lho, Pak. Desa cah desit ya. Ming krungu gema suarae kok gumun. Ya gumun. Oh, mahmu nang Sulawesi kono mbiyen kiwa gunung, kidul gunung. Nek bengok ming. Terus kewane do teka. Kaya Tarsan bae. Ayo, Mbak Elisa, ngaturke iki ana sing nyuwun apa jenenge iki? Sesideman yo kena. Ya. Piye mau Mbak? Diva cilik semono suarane wis ngedap-edap. Luar biasa nggih, Pak. Masih kecil tapi bisa nyanyi, nembang, kata tiang si alit-alit. Anakmu lo mancing wae ra iso nembang. Mbok diajari, Pak. Mbok wangun lho anak dalang. Ning anakku jajal iso lho anakku kowe tengok ning kono tak kon ngepaske bathukmu pancine iso. Badune. Nyepelekke jajal apa piye? Bakate mancing ya ora apa-apa. Sembuh kae tiru sapa. Sing marahi mbiyen pas kae bojoku ngetengke anakku kuwi aku mancinge ora edan-edanan kok ora leren. Ya jaman semono ya urung pati yo gayeng ngene iki. Ayo ben bengi ming moncang mancing sapa segara sapa kali. Iya. Malah saiki dadi bareng tak akon mayang kok malah ming gayane. Ya durung sesa ana wayahe. Ya muga-muga. Terus ke bapake muga-muga. Ya wis ben mulane nek ana bocah cilik ngono kuwi tenan. Kaya arep tak kukup wae rasane sa. Nggih. Ya gawa Bali. Piye? Digawa Bali. Biyen aku ngukup kowe wis seneng lho asline. Ning terus kok saya suwe nang omahku saya ngrekasake. Ya kuwi kan dadi tanggungan jenenge ngukup wong ya kudu makani omong sego karo kerupuk karo kecap. Ayo angin to. Wong ki prihatin sik. Ya, so nek wis mukti kuwi mangane sing enak-enak, perkara urung mukti ki mangane sego kecap tok sik ra apa-apa. Ya. Ayo sesideman diaturake. Tembange iki karyane penyanyi pepundenku Pak Haji Sukron Suwondo. Iya. Nek nembang pas to ilate. Heeh. Nek ora nembang ya kepiye, Pak? Aku nganti susah kok. Iya. Tur nek omong iki tanpa nganggo tedeng aling-aling tur marahi isin. Iya. Mau teko dek ning gone tarup ngono ya, bareng aku le mlaku ngono ya. Slangle, Pak. Iya, mongko urung disuguh apa-apa wae. Aku mau jojor apa anane blak kotang. Blak apa? Blak kotang. Apa? Terus terang. Nek cara Jawa blak kotang terus terang. Terus terang. Aku yo mau kowe dinai suguhan ora? Ora. Wah, ya wis ora. Ora dinai kok ning ngene pasen. Suguhane iki cara makeman, cara kolonial zaman Belanda. Oh iki. Iki, Deng. Iki ne. Ha, iki. Iki to, Pak? Heeh. Apa jenenge mau, Mbak? Jenenge? Apa? Truk bintul. Truk bintul. Heeh, nek cara Sulawesi truk bone. Lho iki asli kok, panitia sing ngomong kok. Iya, truk bintul. Iya, truk bintul. Ah. Truk bintul, enak mau aku wis jajal. Iya. Aku kaget sih mau. Monggo padahal truk bintul. Aduh, aku. Ta jenenge monggo sing ngendika Piyai Putri lho. Tenan. Aku emangnya kenapa nek? Dek ngendika ki ya ora guyu, aku guyu malah lho kok gemujeng, Pak. Mboten napa-napa aku ya ngono. Nek niki teng niki jaman biyen, jaman londo biyen niki jenenge truk bintul. Terus nek cara Sulawesi truk bone. Truk bone. Truk bintul. Truk bintul. Enak tapi aku mau entek loro. Oh, aku entek akeh biasane. Doyan Pak truk bintul e. Oh, yo.
Neno sowan menyang kutha gedhe ki arep S2 psikologi kan etungan marai bangka iki mah. Ha, etungan yo pinter kok. Setunggal Nek Jawa. Ayo. Ayo iki. Tekan 30 wae wis ge wis. Setunggal. Kele. Geli. Ko. Terus Sekawan. Kangsal. Nem petu. Heeh. 8 sedoso. Sedoso setunggal. Sedasa setunggal dengkulmu melocot. 11 Selewas. 11 kok 11. Selewas. Heeh. Rowelas. Kalih welas. Kelih welas. Terus? Telu welas. 13 welas. kawan Papat welas. kawan welas. Kawane welas. Terus Limone welas. terus Enem belas. heeh. Pitung belas. Ben mengke waras. 8 belas. 9 belas. Kalih poso belas. Kalih dosa ya kalih dosa tok. Kalih dosa siji setunggal ya. Kalih dosa setunggal, kalih poso kalih dosa 3. Kalih dosa 4 sekawan, kalih dosa 5. Kalih dosa 5. Heeh. Bener. Wis terus tekan 30. Kalih dosa 6. Kalih dosa 7, kalih dosa 8, likur. Likure dorong. Likure ning endi ya? Wis sadar lagi sadar. Kalih dosa terus selikur kalih likur. Dosa. Selikur dosa. Selikur kalih likur. Selikur kalih likur. 3 likur. 3 likur, kawan likur, 5 likur. Selawe. Selawe likur. Selawe tok. Selawe tok. Selawe tok. 6 6 lawe tok. 6 lawe tok. 7 lawe tok. 8 lawe tok. 9 lawe tok. 3 dosa tok. Kok ngono kok S2. S2 kok bosok ya. Iya, hitungan karang nek model kono angel ya, Mak. Mulane aku ngajari nganti mumet dhewe kono. Iya. Ya ora acek soalé Pak. Basa Jawa iki angele ngono kuwi. Mula aja ngremehke basa Jawa. Basa Jawa itu bahasa terkaya di seluruh dunia. Paling sugih dhewe. Paling sugih. Piro duwite? Hah? Duwite piro? Paling sugih tegese kosakatanya paling banyak. Oh, Ora perkara kosakata paling banyak. ora perkara sugihe. Ya. Nek tiba iki nek basa Indonesiane ping jatuh tok. Nek Jawa ana krungkep, gegeblak, ndelosor, kelumah. Ya wis ngono. Kerungkep iki apa? Krungkep iki tiba ngene iki krungkep. Oh, kerungkep ngono. Gegeblak iki ngene iki. Ndelosor iki ngene iki. Delosor. Kelumah ki ngene. Lho, werna-werna madang kowe pirang-pirang? Iya. Madang akeh. Hah? Madang akeh. Oke. Apa? Dahar. Oh iya dahar eti, dahar. Mangan. Nedo. Apa? Nedo. Nerdo. Nedo Mangan. mangan. Gaglak. Apa? Gaglak. Gaglak. Nguntal. Nguntal. Cagak. Gayuh lintang. Kuwi nek kanggone piyai sepuh, nek kowe ketemu karo wong tuwa, langsung tok anu nek ketemu cah cilik, kowe muni, "Ayo Dik, gek dahar." Oh nggih, Dik, dahar. Nek karo wong sing sepuh, monggo Pak ngaturi gaglak. Paseno gaglak. Pun gaglak dereng Paseno. Wau sampun gaglak dereng. Kula wau sampun dahar. Wis Paseno gaglak dereng. Wis gaglak wis. Oh, sampun gaglak. Malah keneng dhewe aku. Iya, teruske. Ben salah sorry ya Pak Paleni. Bandara terus kayung-yung selendang kuning Kang Sangking buke
Swara kurang pramono ning wasis agung Angung rom marang bendara nenone Dyah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesidheman ya becik monggo luwih becik patenono liwat kincang ing alismu wasahang landang dandute ya mak iya mangga ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke pasang isine kowe apa wae nadyan sesidem
Deman. Sesideman. Sasideman. Sesideman. Ijin. Napa melih dawuhipun? Aku rumangsaku kok malah judeg to suwe-suwe sak. Oh ki nek omong ki ra iso alus, ra iso sopan. Napa dawuhipun? Lho wis sopan, lho wis tak basa, wis nganggo basa ya. Ya. Ora apa-apa mengko meneh. Ya ning iki kancane ya ben anu gentenan. Ya mergo oh iki mau ora ana tulisane kok Sa. Oh mboten wonten. Iki berarti pancen saweran nggo kowe. Niki nggo kula. Nggih Pak Seno mboten. Ora. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Seno. Pak Seno itu emang baik hati, udah ganteng. Duh. Suka mengayomi, gemar menabung. Lengkap sudah. Mana minta alem wis ora ana undakane, Sa. Iya, suka mengayomi. Nek dikek idit ngono kuwi. Ora ya karo besengut kae. Ya, ya wis ora apa-apa karang. Iki eneng pamundutan no. Ya, pokoke engko keripik gedang keripik telo sithik dang waton rata. Ya. Ana sing nyuwun podang kuning. Oh ya, saking Bapak Santo Ploso Arang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Diaturake. Podang kuning sapa sing kepareng nyekar? Ya, monggo Mbak Ika Suhesti. Ya, Mbak Ika. Monggo jumeneng Mbak Ika. Ya. Sinden saka Gunung Kidul no. Yo. Jogja bagian wetan. Iya, Jogja lantai 2. Heeh. Ko lantai 2 munggah gunung. Ha iya. Monggo Mbak Ika. Alon-alon. Ya. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Aja nek sugeng dalu ki aja karo aku, sugeng dalu karo para lenggah. Sugeng dalu Bapak Ibu. Nah, sing Para lenggah. Ngono kuwi kok. Terus pundi ngantuk dereng? Dereng. Kok lemes nggih? Nggih. Heeh ya. Aku rumangsaku piyai penonton kene iki nyenengke. Iya. Pripun to? Kok lemes ya? Nggih. Ngantuk dereng. Maaf napa? Pundi? Iya. Demenake ya, Pak. Ah iya. Iya. Ora kaya nggone dhewe kono. Heeh. Ngene dhewe piye, Pak? Ha ya wis kono iki mesti ngono kae to nek omong kokean ya ting brengok. Iya. Engko lagu kokean ya ting brengok, pokoke angel. Iya. Pokoke di apa jenenge iki le ngladeni iki angel. Iya, ya ora apa-apa. Pancen yo nggon-nggone dhewe-dhewe. Yo, monggo Mbak. Podang kuning diaturake Mbak Ika. Yo. Podang kuning, Mbak. Nggih. Bawani napa langsung? Dibawani. Ya. Kok nggih ngono kok mengo kancane apa iki? Lho. Ngeleng-ngeleng bawane lho Pak lali. Wah, ya wis tobat tenan iki kalah karo cah kelas 6 SD. Iya. Ya karange ya cah cilik karo kene wis tuwa ya. Lho bedane apa cah cilik karo wong tuwa? Daya ingate menang cah cilik no piye? Nggih. Ya ora kok ya. Nek daya ingat ki nek dilatih terus ya tetep kelingan terus. Iya. Ya ora mesti. Ha sinden ki nek nang panggung ki sing dieling-eling ora kok tembang kok. Iya. Napa? Panganan. Ha iya. Ya. Nadyan wujuh temong peksi Neno. halus manis toremrak hati Neno. seminggu
sang kuning iba bunga atiku nyanding bisa dadi tamba ya mangga esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran goleki sing tak sayang ora krasa wis
Kodang kuning diaturake Mbak Ika Suhesti. Ya, wah jan gayeng ya Mak ya. Tutukan balungan anggere padha, anggere rampak mesti kepenak dirungokke. Ya. Dasare sing ngendang ya saka Bandung. Wah ya. Saka ngendi? Cibaduyut. Oh. Dadi sadurunge ngendangi mung gawe sepatu. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa ya. Ganti saiki Mbak Tatin. Ya, ndak wektune selak ngoyakno. Ya. Ya. Sinden bodek. Heeh. Kok bodek? Bodek lek ngarani arisan nek ngarani sinden bodek. Heeh. Budek kok. Iya. Ya, sinden berbobot iki no. Ya. Luwih saka 70 kg. Mboten ya. Pira? Mboten. Ora iki sing ngomong sapa? Awak semono kok. Ora luwih saka 70 kuwi njur pira nek ora 70? 8. Ah, kurang 2 kilo. Heeh. Kurang 2 kilo wis 70. Wis bobote wis ora umum. Anake lagi siji awake wis jeblok semono. Nggih, dasare pawakane lemu kok. Hah? Pawakane lemu. Ya ora nek kuwi ya mergo kowe iki nek nyinden ming mangan wae. Ora ana enteke, kuaci kok entek 4 wadah. Iya, nandur apa mangan? Ben ra ngantuk lho, Pak. Ngantuk. Ah ben ra ngantuk ki ra ya piye nyatet apa notasi ngapalke cakepan apa ngono kok ya ming mangan wae. Sing jeneng wong nyinden, wong wiyaga ki wis patrape kaya wong tapa. Mula jenenge wiyaga. Wiya ngarani yoga ki tapa. Penabuh ki nek sikape ku ngadep gamelan ya wis meneng wae. Ora ngapa-ngapa. Ngombe ya kena ning sithik, seruput terus udut. Udute delikke ora di udut nganggo pipa. Men weruh wong nonton. Iya. Wiyaga ki sipate kudu anteng. Lah engko nek kancane anteng kowe bingung. Lah iya ya sok ngono kuwi karangan. Iya. Nyewuhke ya. Ayo nembang apa? Pamundutan wis telas. Ayo. Telas. Nembang apa? Kok serak to kowe? Napa nggih? Wah, wis. Nggih, Pak. Yo nembang sing apik. Iya. Ngaturke para lenggah kene. Nggih. Gubuk asmara? Hah? Gubuk. Ya, wis. Nggih, gubuk asmara, Pak. Ya, gubuk asmara. Nah, iya. Mangga gubuk asmara. Ya. Wong wedok kok ming dilumahke ning gubuk asmara kok trima. Monggo tanpa bantal, tanpa kloso. Sapa ta iki? Gubuk asmara kuwi lho. Cakepane kok tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, nggih, Hencen. Iya. Ning napa nggih enten nggih, Pak? Ya ana. Wah, oke to. Oke rumasane. Nggih ngagem bawa mboten. Nganggo kok apane mun dadak takon ngagem bawa mboten to? Ku nek wektune silak entek jare. Ora isih dawa iki namung arep nggo gulung-gulunge sakarepmu. Iya, iya. Nyingkar nyingkur. Aku anggere pamundutan ra nganggo dhuwit ngene iki malah tentrem no. Iya. Lah napa? Nek nganggo dhuwit ki sindene engko anggere rampung terus ming do njaluki wae. Iya, wis ngene iki wis malah apik Mboten ngene. enten ta niki? Blas. Do kendel berarti nggih. Oh iya, ha iki ming entuk rokok 3. Iya. Wis engko tak keke sopirku. Heeh. Lelampahan kang uri tresna tulus nadyan
jenengan ing gubuk asmara. Ya, mulane nek supaya aja gerok iki tekan nggone terus sare ngaso. Ya. Lah nggih, wau kula nggih langsung bubuk. Lah iya, lah ya ora papane ning nggon aula. Pancen aku sing njaluk kok. Oh, panitiane pancen sediane arep nyediani hotel ning aku wis pun mboten sakeke aula sing jembar mawon gelari kloso. Iya. Lah kenging napa? Ora kancaku nang hotel iki do ngisini-sini. Iya. Kok sini-sini? Wis ora sah wae ndak, malah wirang. Iya. Ndi sing metilke keran, ndi sing Napa nggih to? wah wis. Ah wong keran iki kudune nek metu banyune iki nengen kok ngiwa. Kuwi dipeksa. Tuak. Nah. Tobat ora? Iya. Sing gender iki po mungkin isinke meneh. Napa nih sing gender? Lah nek model saiki iki kloset iki ya. Kuwi ming linggo, terus nuwun sewu nek arep resik ming kari pejet. Crit ngono kuwi banyune munggah. Cut ngono kuwi pas. Pas. Ayo pas nggon kono kuwi. Dadi rasa dadak bingung ming kari mejet tek wis resik dhewe. Ah kok melayu. Oh. Lah ya kaget. Dipejet ngisor macrot ngono. Weh apa iki? Waduh ayo tekan dinti. Iya. Do ngisin-isin ki. Kurang do pengalaman ning do wegah takon kaya sok. Iya. Ning ora paham. Ah iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Nek jenengan napa? Aku ki wong pahaman kok dadi. Masak to? Wadake ora. Iya. Ya aku wong dongan dadi rasa dadak werna-werna. Iya. Mbon. Iya. Ngapa? Mbon. Ya. Neno nano. Iki apa to? Kodang goreng kok gubuk asmara to? Gubuk asmara. Lah napa jenengan mikir napa e? Ora mikir apa-apa, mikir kuwi mau lho muncrat munggah terus melayu gitu. Iya. Oh, bayangke ngono kuwi apa piye? Apa? Bayangke nek kena banyu kuwi. Ya. Nana. Gubuk asmara. Ah, karang lagune iki janjane nadane meh padha. Raup riyen. Apa? Raup. Raup dengkulmu mlocot kowe. Kurang ajar to. Iya. Ya ben melek enten lho. Mangan. Ah iya. Kaya kowe melek kok mangan. Iya, ya ora apa-apa, mula wae iso mblegak saya mblegak kuwi. Kuwi mburi tukul kuwi. Apa? Gegermu ora tukul loro. Tukul apa to? Nah kuwi atok demek kuwi. Lah apa ya iki nggo variasi. Variasi ora. Daging kok. Nek maksudnya nek ndelok sing ngarep ra ketok ya ndelok sing mburi ngono lho. Ya kowe madhepno aku tak sing mburi wae. Iya, sing mburi iso nek disetaken iso mentul-mentul daginge ya mak. Nyok kleru barang. Sing enong nyebai. Iya, mangga. Yen lima aku kelingan
Ki mau kendangane cara Tulungagungan. Dadi kowe ya nek joget ya dipaske. Ndang tung de tung nak ndandelang ku nak ndong tung tok tak. Oh iya. Ora ming megal-megol ora pas lho kendang. Niki mau pas mboten? Apa? Niki mau pas mboten? Aku ngrasake pas ora? Ya, rada pas. Oh, ayo wong kuwi tergantung kowe kok iso ngrasake pas ora. Ya, monggo. Enten panyuwunan lagu. Apa? Lali janjine. Oh, ayo kuwi tanggung jawabmu sing nampani dhuwit kowe kok. Lah kula ampun lho. Ya ora apa-apa engko pasrahke ayu apa iki ya ana nawala iki lho. Teka meneh panitia pergelaran wayang kulit. Kula atas nama keluarga besar nyuwun gending sepindah pepeling. Oh iya, diaturake kaping kalih wae ngaren. Oh iya. Ya. Titik lho. Kok sadis lah mun nyawang. Ora apa-apa. Nah iya kok ya. Nenone. Mangga. Catatan sajening kuwi mau sing nampa ki mau sapa? Kula. Ayo wis engko ditembangke lali janjine. Iya. Kula melek. Lho, lah nek arep ora kowe ya kekno kancamu sapa? Tak teleh mriku. Ayo wis berarti engko kuwi jatahi kancane. Iya, ngene kene iki peraturanku sapa sing nyambut gawe ya kuwi sing entuk dit. Nggih. Saniki kula duduk. Ya duduk, duduk. Ayo wis. Ya.
Sing lali janjine ben Mbak Ayu. Ya, kuwi dite dikeke Mbak Ayu. Ya, pamundutan kok ngono. Mbak Ayu nganu sik wending apa jenenge iki? Pepeling iki keluarga besar panitia kok ya ngundak anu. Ya. Pepeling sik jumeneng. Ya. Napa lho? Ora apa-apa mengar nembang kok kaya ngundang kirik. Lah niki nek carane ngetes mic niku ngenten niku. Oh, lah iya. Napa niku? Ayo kaya ngundang kirik to. Ngono kuwi. Tes-tes ngono malah ora apa-apa. Ya. Monggo. Pepeling keluarga besar panitia no. Ya, karo wae ngaren. Mesti kudu eling ngono kae. Oh iya. Engko diaturake nek cukup wektune ya Mak. Iya, mergo iki nek nganti telat wektune lakone iki urung kecekel lho. Iya, aja kuwatir. Nggih. Iki para ponokawan lagi tuku material. Iya. Nggo ngopo? Nggo bangun gedung kesenian kuwi. Oh iya. Ya wis ora apa-apa, mangga. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sesama Neno. aja padha ditinggalke Neno. rukun lima niku Neno. sahadate Kang angka siji Kang angka kang angka loro solat dene kang telu Ramadan nindakake poso Ramadan nindakake poso neno kapat zakat ping 5 ngibadah haji lelo rukun Islam sampurna. ya mangga yuk
neng kono sik no. Ya. Ditambahi Agnes, ayo Mbak Agnes jumeneng. Ya. Nggo ngaturke lali janjine iki engko ndak ditagih karo sing maringi mau. Ya. Agnes, ya tambah Elisa meneh, Elisa. Ya. Tambah sapa? Tiwi. Ya sing mepet iki. Wis dadi 100 nggo capapan nyelawi ya no. Boleh mesake temen ora apa-apa nyambut gawe kok. Iya. Boleh dicelawi yo angel padake. Ngono ya. Aja nyepelekke sak yuta urang selawi ya urung sak yuta. Ya. Lali janjine ya dibawani urut saka Elisa. Ah dipaske ngono kuwi dhuwur dhewe. Pinggir ya. Kayak simpingan wayang. Ya pinggir dhewe berarti buta. Ya ora wangun nek buta guru ngene ra tau mangan. Butane ayu. Ayu-ayu kok buta lho. Ya awake wangun ya karo kaya brahala lho wangun. Iya. Cantik-cantik ngene. Pinggir dhewe kok aku muni pinggir dhewe. Ya, mangga, ya. Dina Minggu kang tak anti Ya. mong lali janjine. Ya. Anane pijar Bali nang Elisa meneh. pinter golek alasan ngandur Bareng cah papat. aku wis ora Yo.
dhewe. Iki selawe oleh kerja tenan. Selawe ning sak kayange. Selawe sak kayang. Ya, wis ora apa-apa, Mang. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Matur suwun. Walah. Tak lirik memburi kok. Dulurku lanang panjenengan Rai Mas Rudi Gareng. Sampun kepareng. Wah, matur suwun. Ngapunten lho, Mas kula wau kula mboten sowan ya sowane wonten Blitar mepet. Ya. Mengko ndak malah ganggu. Kula dongak-dongakaken barokah menyahipun nanging sampun mengku garwa enggal. Samawa sakinah mawaddah warahmah. Matur suwun, matur suwun. Oh jeneng piye-piye iki wis Kyai Kakung iki ora kurang rencana. Neno. Aduh. Deneng tulung ageng tak takokke. Lho sampean kok ora tindak mrene, Mas? Izin lho, Mas. Izin perkara napa? Kula niku wis tuwa kok. Kaya ngeten. Lah kula niku. Mboten perkara isin kok ya. Monggo, Mbak, salah setunggal kula nyuwun semantenipun Ibu Prastiwi. Ya. Neno. Monggo, Mbak Pras. Menika tasih kathah panyuwunan-panyuwunan ingkang dipun aturaken mangke sak sampunipun Gareng kali Bagong sowan mriki tumuli dipun aturaken. Selendang biru among enake hati Nora tekan batin setiamu. Monggo. Nora tekan batin setiamu. Kanca-kanca, yuk. Selendang biru. Ya, dawakan serpak. Tetap ana. Monggo. Selamat to, Pes Lopes. Dengkulmu melacat. Ajar modar ora. Ora rumangsaku kok rupamu bareng tak toke kaya sing ngempul nggon aku. Nala Gareng awi kadang wetruk. Ha iya. Piye Gong slamet? Pangestune. Nering sambi kala, Truk. Oh iya, wah.
Ayo karang nek nyuarake Bagong kudu forme kudu padha. Kudu padha. Slamet. Mengestu apik? Ya. Ngomah. Ngomah sapa? Ngomahmu bojo. Lho, anyar. Ya syukur. Cah bagus nek mung golek sing cantike ora kurang merga. Ha iya, ya ora apa-apa. Lakon sing wis kepungkur dibuang sing adoh. Saiki napaki dina sing apik utawa dalan sing becik. Mengkono. Ha iya. Ki peresmian gedung kesenian. Heeh. Wis rasa digagas Semar wis melet-melet kae. Ha iya. Lara Semar. Ha iya. Awak dhewe seneng-seneng nek perlu salone didrepke kamare Semar. Ha iya. Ben-ben kres modal. Kowe iki senengane karo wong tuwa kok sapenake dhewe ora. Ora. Lho, Reng. Kowe bar kebentus apa endasmu? Ora kebentus apa-apa ya le karang ya le nyorek kaya ngene iki kok bendel tenan. Ya iki keh nawala sing padha diaturake. Ya mung melu memuji ya, Tru. Ha iya. Muga-muga gedung iki digunakake sing sak apik-apike. Ya, ora usah diya dinia, ora usah rumangsa unggul. Seni iki kabeh samarata padha. Ya tariya, ya teater, ya ludruka, ya wayang, ya karawitan, kabeh mau padha-padha nggone padha dibutuhake tegese bareng-bareng anyeng kuyung. Ya. Merga kadang kala kene iki sok ana penemu iki pancen disediani ndelok setit sarta panggung iki pancen dienggo seni tari. Nah, terus engko sing padha seni tari menguasai gedung kesenian ora apik. Ya. Semono uga sing rumangsa pemain ludruk terus iki pancen pas dienggo ludrukan mula iki sing nguasai para pemain-pemain ludruk. Ora, ning iki dibangun pancen kagem para seniman-seniwati sing lenggah ning kutha Blitar kene supaya berinovasi, berkesenian dan berbudaya yang penuh dengan pengembangan seni dan budaya. Merga dikapak-kapakno sing jeneng seni lan budaya kuwi berkembang. Ya. Ora iso ora berkembang kuwi ndak bisa. Ya. Wis dadi penelitianing para pinter, penelitianing para profesor-profesor sing padha meneliti tentang seni dan budaya. Sing jeneng wayang, ketoprak, ludruk, tari, karawitan kuwi harus berkembang nut jaman kelakone. Heeh, bener ya Rek. Ha iya. Ora kok mandeg. Sing mandeg seni dan budaya kuwi ming bangsa candhi lan peninggalan-peninggalan kuwi ora iso dirubah-rubah. Bentuke ya kaya ngono, ora iso diinovasi. Ya. Pemene kaya candi Prambanan ngene dhewe kae. Terus arep diinovasi, diwenehi payon, ya ora iso. Ya. Kuwi ora pas, ora bener. Heeh. Diwenehi teras, ya ora iso. Kuwi ora pengembangan ning pengerusakan. Iya. Ning dadi ning seni budaya iki beda karo candi. Ya. Karawitan ludruk wayang wong ketoprak lan sak piturut iki beda karo candi. Wayang ludruk ketoprak wayang lan sak piturut iki diwenangake untuk berkembang. Pancen bener ngono. Ning tumrap aku lek ngomong rasa oke-oke Reng. Ah iya, terus karepmu ki pamundutan ana sing lagi teko anyar uga lekit mau sore urung iso diaturake. Wajibe diaturake ndak gawe gelo penggalih. Ya. Saking keluarga besar multikarya aluminium, Gavalum lan Bengkelas Jalan Kenari Kota Blitar. Nyuwun gending caping gunung. Wah, matur suwun. Pun Bapak Trisno Sabdo. Ya diaturake ya Reng. Oke. Engko gek liya-liyane diaturke mboko siji. Heeh. Ya, monggo. Sapa sing bareng arep nyekar? Sinden 8 dikopiok barang to. Sapa sing arep nyekar? Nek miturut aku diurutke wae. Ya. Diurutke saka mepet iki awake dhewe merana. Ya. Men kabeh nyambut gawe. Ya iya. Ndak do nampa gaji buta. Gabut. Iya. Mergo do mager. Waduh. Mager iki apa? Mager iki malas gerak. Wah, ora gaul omongan. Kong, kok sik lagi ngombe? Ya iya. Lagi nyeruput kok jak omong. Ayo, monggo. Ya. Sapa iki mepet? Mbak Hana Pertiwi. Oh iya. Piyaine meneng ora tau omongan. Ngerti-ngerti semaput. Ha iya. Ya ora ana piyai meneng kok ora tau omongan. Sipate sinden ku dhewe-dhewe to. Oh iya.
Nek kawi jajare kuwi kok Agnes kuwi wis omongan terus ning tanko capot titenono engko bar gara-gara. Wis kaya layangan pedhot kae gleang-gleang. Mengkari ngenteni ambruke. Ha iya. Ngantuk mergane. Nek kawi manjen ora tau ngantuk. Oh, ngenteni aku. Ha iya. Elisa kuwi sing ora tau turu, malah sok ora iso turu. Ha iya. Ya sekarang dewi-dewi kok ya. Heeh. Ayo. Nano neno. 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 Mangga. Saben bengi nyawang jenglengke kok jenglengke men serem tak kaya ora ana suarane ya yen memajang jajare ya Mbak Agnes monggo yen memajang mung karo Isi ana sing nyambut gawe Patruk Wetan ngono. Ora. Ha kok nek kendhange muni tak ngono tok tok. Gawe gemah suara. Lho salone mantul rono. Coba Mas. Kendhange tak ngono lho. Oh. Wis. Aku ket mau kok mikir tekan semono. Mesake mbok kon ndelok wayang sik. Ha iya. Nyambut gawe kok tekan esuk bul swara kendhang. Tak pikir terus sih mau. Nana. Oh, heeh. Terus jajare kembang wae weton gunung ayo sa pacitan Elisa ki suarane kaya medun-medun saka larasan ya sithik man sithik medun sithik man heeh ora apa-apa engko sok bener dhewe sing ngendang jaipong kaul. Coba nonton. Sirahe diblebet kok. Darahe ra berjalan. Ha iya. Terus korban. Ariane lho wi, siapke gedung kesenian Arya Blitar jenenge. Ya. Ya, kembali ke Mbak Tiwi. Heeh. Anu apa parikan kagem. Hai gedung kesenian iki sing tok nggo transit mau ning jero tok nggo gulung-gulung mau didongake supaya iso lestari kegunaane. Ya, kaya ngapa? Ya men do mikir sinden-sinden ki ora kok ming do semeleh pikirane. Iya. Ning kudu kon mikir. Heeh. Ya. Bathukku jembar. Apa? Bathukku jembar. Bathukku jembar tenan apa? Nggih. Terus? Senuweni.
Rambute ora ana. Wah. Edan tenan bathuke jembar rambute ora ana. Nek ana rambute bathuke ketutup rambut ya terus mestine. Divone. Lha terus. Artine Kagem gedung kesenian Arya Blitar. Mugi tansah ngrembaka. Nah, apik ngono kuwi seneng aku. Mulai berpikir tentang peresmian-peresmian ora ming sedekah bumi. Ya. Ya, jejere, ya. Bathuke jembar kabeh ya ora apa-apa wis. Wis ora apa-apa wis. Aku ikhlas. Neng kamar mandi. Waduh. Jan parikane do ngeget-geti kabeh. Aja lali nggawa sikat. Oh, arep sikatan kok. Gedung kesenian mriki bermanfaat kagem masyarakat. Apik kuwi, arep menggawa sikat ning bermanfaat ya, Tru. Ah iya. Jejere. Mangga. Tuku trasi. Apa? Trasi. Tuku terasi. Neng Wonosari. Neng Wono, waduh banget kok kene. Terus Mugi gedung kesenian iki saged migunani. jejere saged kewinan. Ayo Sa. Sing tenanan Sa. Misale kaya apa koreografi ngono. Pokoke kata-katane kudu kata-kata sing kampus. Waduh. S2. Mas Keswan kowar-kowar. Sapa Keswan ning kene ra Pak? Sing rebab. Oh, sing rebab. Diomongke wae ora ngerti Keswan. Sing rebab kowar-kowar. Kaya wong edan. Terus Mugi gedung kesenian Arya Blitar saged mempersatukan seniman dan budayawan. ya apik kuwi jenenge cerdas ngono iki lho, Tru. Iya. Mempersatukan seniman dan budayawan. Ayo, jejere Din. Iki ketoke sirahe gedhe ning uteke cilik ya. Wis dinggo terus e. Ayo mbok usaha. Kan Pon mikir dinggo dadi mbuh iki. ya ora apa. Waton nggih. Ora waton kok ana aturane kok mung waton. Ya sak kecekele nang otekku. Lho kok sak kecekele piye ora. Mangan roti. Mangan roti. Mesti engko nganggo mriki ngono. Entek 10. Entek 10. Terus Mugi gedung kesenian mriki. Nah, Lah ngopo? ora apa-apa. Tansah kukuh bakuh. Maksudnya piye kok Mbak? Ora gampang ambruk ngono lho. Wah, iki dibangun dengan konstruksi yang luar biasa ya. Adake dudukane nganggo cakar mentrok. Cakar ayam kok cakar cakar ayam ya sepeleke. Ayo gentenan. Wis mulai do nutuki sirahe dhewe-dhewe. Heeh. Nek ditutuke apa piye sirahe? Ana saklar. Ana saklar. Kowe mesti Blitar iki. Heeh. Lah kok jepat. Lah kok jepat. Kok suwe-suwe do awur-awuran kuwi. Terus Gedung kesenian Blitar. Apa ya? Dudu papan sing maksiat. Lah, ayo duwe seni kebudayaan. Heeh. Wis ben apa-apa. Jejere, engko langsung kari dhewe kae semaput ngerti-ngerti. Wis kentekan parikan terus aku semaput gluduk. Yo, Sandalku kesampar. sandalku kesampar, Kecemplung kali. cemplung kali. Mugi gedung kesenian Arya Blitar tansah lestari. Tansah lestari. Ayo kene meng mayar kok. Ayo Bras. Neng Neng Makassar. Wah nang Makassar edan adoh tenan.
tuku sego. Wah bali rene mambu pisan. Mugi gedung kesenian Arya Militer saged kangge nglestantunaken budaya. Wah, sak tuku segoe iso apik. Wah, yo. Oh dikeploki kok. Kae penonton gawane Prastiwi kok. Oh. Dadi rasa kaget. Heeh. Kae do didoming 5.000. Kon aku parikan keplok ya, oke. Yo, terus panasutan panasutan aling-aling caping gunung ya kanca-kanca ya mesoa sampai gunung nadyan waton sarata wah iki ana sing nyuwun gudheg yoja saking kula Pak Waras. Lah apa wis mateng ya ini. Teges iki lagu. Wah, tak kira nek arep tuku gudheg yoja. Ngawur. Engko ya. hinu mane banyu Baning ya langgamipun monggo Bu Pras dipun lajengaken nggih monggo ya
Piye, Jos? Ah iya. Saurarane pengedrame iki saka grup musik. Wo. Saka ngendi? Slamet Pitung On. Sapa? Slamet Pitung On. Kuwi grup musik ngendi? Sadurunge dadi Sheila on Seven. Kuwi jenenge Slamet Pitung On. Slamet Pitung On dengkulmu mlocot ora. Senengane kok ganti-ganti jeneng ora. Yes. Ha iya, kuwi mbiyen tau lara untu lho. Wah, mergane. Simbale pecah sadurunge gara-gara. Dimtuthuk suarane maber ngono wae. Aku nesu. Ha iya. Pripun usung nganggo cangkemmu sik. Dadi Sugel wengi iki dheke ngedram karo esuk-esuk cangkeme abuh. Mesake senengane ora. Wong kok nyiksa karo penabuh ora. Nek ora do disiksa natu maneh. Oh iya. Ya wis ben ra apa-apa. Ya, ki mau ana pamundutan gudeg Jogja. Pelak kowe to. Ah iya. Gudeg Jogja. Soklat abang ijo putih nganggo iwak kirik. Tak pecah jasmu lho kok. Anu, iwak pitik maksud orang pikirane iki sok menggake, Tru. Ya ora ngono. Nganggo iwak pitik, tahu tempe endhog mesti lelo gudeg Yogya, gudeg Jogja pancen enak gudeg Yogya. Ane nenane nenang nane nek tak deng terus solo vokal. Ya. Sapa kuwi ya nganggo salto barang kuwi? Ora ana kok. Kok mak gluduk ngono barang. Ya wis ben ora. Diaturake sik pamundutan saka panjenengane Pak Waras. Pak sapa? Pak Waras. Ya monggo. Dibukani saka bonang ya kena. Ya sakarepe karo kanca-kanca penabuh. Monggo. Sapa kae? Kor.
kepenak iki tembange arep tembang cara kuno iki. Wo lah ya. Aja nyemelekke tembang cara kuno to. Iya. Maestro Yasa tembang Kinarta Sabda iki udakarana 800 karya. Oh iya. Kuwi arep diapalke arep jebloke utek. Oh iya. Mula tembang-tembang iki sarwa kepenak, sarwa prasaja tur ya nadane iki iso dirasake tenan. Ya. Yo. Gendi kowe reng. Iki kepareng minuruti pamundutan. Aku tak nyuwun ning mengko nek tembange muni jogetana ya, Tru. Mergo aku ya ora mampu nek kon joget wong tangan kowe cekot sikilku becik. Heeh. Mripatku kera. Heeh. Kowe iki nek apa iki nek joget-joget Bali rek. Wis rasa mlirike matane wis medeni. Irenge nang dhuwur terus kok. Mbok dibandoli watu men medun. Maksude mripate kon bandoli watu iki piye ora? Ya, ya. Ngaturke apa? Slendra ya, Tru? Ya, ben mulak-malik sing gentir ora masalah. Mulak-malik sedilo kok. Heeh. Sing nganggo gagan. Oh iya. Rujak jeruk ki mau ya ana pamundutan lumantar nawala sing ketindian. Ya. Diaturake. Sapa sing kepareng nyekar? Sapa sing kepareng arep nyekar? Rujak jeruk. Coba Mbak Elisa. Coba cara klasik nah, Ngger. Ya. Ajar cara klasik ya. Soale bocah iki latihane ya latihan lagu-lagu sing anyar-anyar nek cara klasik ora sebagian ana sing ora apal mula kudu dijejeli cara klasik. Iki ora dijejeli tuman bae gitu. Iya. Monggo. Ajar rajang iris rajang iris kawula racik rujak kan kendatan. Ayo. Tan kendatan sahce cawes. Didelok wae tangane ra santritik. Heeh. Sopo operator cadangan iki soalé ngotan sok mritik nganggrano nging-nging. Tip mati disewake. Mukita tiya jampi Rujake kinejar jeruk neng layah lambah-lambah neno Nora suwe bapakne dole wis teko.
Ayo. Tak gendede. Tak kuntak-kuntak. Walolo ing Mangkene iki rasa isi sama kepala ya hidung ya kaki leher kaki lagi kepala terus main tembang kaya ngene engko joget sirah-sirah menara Jawa-Jawa ya Trek. Nyenengke. Ha iya padake. Mangkene iki rasane ngati. Rasa risi suwe ora hidung. Pi Mas ya Mas ya ben janji kopen kaki. Nana leher nana. Kangen aku sok kangen ngene iki, Truk. Ha iya. Aku ya dhewe anggere nek joget ngene iki rasane kaya santai lho ning ati. Karaku. Lho. Yo, iya ya. Usike urung kok wis entuk ngono. Kok sing nembang aku ora apal? Ya, mangkene iki rasane ngati. Haten engko rampung tembange pecah sirahe, Gong. Nganggo irama tuk tuk tuk. Duduk duduk pisan bae. Tuk tuk ora duduk. Oh, iya. Mangkene iki. Nah, asane ngati hidung. Rasa risi hidung. Ya ding Mas ya Mas kaki. Janji kaki. Walah ding neno leher neno leher tak tunjuk lho Gong leher oh iya ning kembali kepala ning kepala ning bubar kok andang bubar kowe goblok kok ngono kuwi kudu iso basa Indonesia kepala mana kepala nih nah mata ini untuk melihat yang indah-indah. Oh iya, hidung ini kayak kencur. Kecil, mungil. Iya. Hidung gunanya untuk mencium bau yang enak-enak. Mulut nih besar sekali. Untuk makan makanan yang tidak bayar. Oh, edan ora. Perut nih perut oh iya pinter tenan pantat ini tak platok ndiasmu ora pantat kok raine kakangne ini pantat mendo apa pantat mendo dengkulmu pantat kambing no maksudnya ora yo dipocongke Gong yo ngelmu iku ora pocongke ora. Wah, aku ora tau kompang nek karo Petro. Sing nembang ya Mbak Neti ya, men rata. Ya. Bar pocong tibake ladrang meneh terus di use terus. Ya. Ngelmu iku Kelan
kane gandu gandhe monggo tegese kas ngapa iku kok umat-umat mikir aku mikir piye bar iki engko apa adegane ngono lho santai wae kok Satya Putya Pangakase tur angkong awas gumyak to iki mau jenenge apa to rujak jeruk jan penak tenan heeh ayo dientekke gong aja wedi oke aku ya tak ngaturke engko ndak jame saya mepet ya peloke nembang apa le ora usah sing angel-angel lho kancane grobyakan aku nek ora sing angel rugi le mikir oh iya rindu arep apa iki ku tak tutuk sirahmu modar kowe rindu-rindu ngapae ngapa rindu hatiku ora aneh-aneh gamelan ora werna-werna oke ya tak nglaras tintingane situ lho ya engko ndak kleru heeh nah iki barang apa bem kudu barang dadine le nembang ya nganggo pelok bem ora sak penaje dan datal kae mula lalayane ayo kaya kumpulan satelit kaya kumpulan satelit
mau jenenge apa, Gong? Anu jenenge apa jenenge? Ngundha layangan. Heeh, ora ngerti judule kok kowe iki nembang. Begadang ayo begadang. Langsung disaut meneh karo Bagong. Dasar dina malam Minggu. Dasar dina malam Minggu. Kaya rina kowe wis komplit. Garing ya wis nembang. Heeh, ora usah ndadak werna-werna. Bapak ditiliki mbok menawa mengko bapak ana panjaluk apa, utawa malah bapak wis kaku. Ha iya. Kowe ditinggal gojek karo awake dhewe. Ayo Le, ayo mesake. Bapak nek nganti awake dhewe kesuwen le seneng-seneng ku dikira anak ora ngerti karo wong tuwa. Ha iya. Sangu gending apa? Wis rasa sing aneh-aneh. Janeng ya ning kaloka kadi langit mambang tantepas wulan upamaneka.